bulan ayo. Mas, itu sing mburi perbanas siapa sih? Oh, alah Mas Rahmat. Selamat. Dari mana nopo? Ya, kenapa wong kok nang kene? Ya Mas Rahmat kuwi lah sing bantu keluargane awake dhewe. Maksudnya? Alah, Mas sama iki lanjut ning tongkrongan. Gua cetone tak ke Bapak. Ya wes, hati-hati ya Mas. Siapa ya? Aku gak penasaran sih. Aku tak takon bapak aja. Oh, ya nduk. Engko kamar bapak diresiki ya? Oleh bapak ki susah rendi lho, Pak. Wah, iki bapak dintene klien ya, Nduk. Iki bapak tuh proyek geden-gedenan, Nduk. Bangun tol luar antar provinsi pokoknya. Pak Ahmad, Pak, kon sendiri teh.